Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo ajeng absen setunggal. Sakniki kulo nyeritakake cerita Guwa Ngerong. Dek jaman biyen ing sisih kidul kulon tlatah Tuban ana kraton cilik sing diarani Kraton Gumenggeng. Rajane asmane Prabu Aryabangah. Amarga saperange gedhe wilayah dumadi saka pagunungan kapur. Mula meh sadawane taun kraton kasebut tansah ngalami kangelan banyu. Kahanan kasebut ndadekake Prabu Aryabangah prihatin. Prabu Aryabangah nulis medi nyuwun marang Gusti kang mudheng dumadi supaya diparingi pituduh kanggo ngundhakake kaharajane rakyate. Sajarone semedi Prabu Aryabangah oleh wangsit yen ruwete kraton Gumenggeng bakal sirna saka pitulungan Ki Jalaijo ing pertapan Gunung Ngandhong. Sawise semedi Prabu Aryabangah banjur nimbali Ki Jalaijo. Ki, anggon panjenengan ingsun nimbali sliramu sowan ing pendhapa iki ana perlune. Nuwun inggih, kula nyandhuh dawuh konsule Ki Jalaijo. Saiki Praja Gumenggeng lagi nandhang paceklik. Tetanduran lan sato kewan padha mati awit kurang banyu. Mula saiki sira kutus goleka sumber banyu ing tlatah kene. Perintahe Prabu Aryabangah. Ijo nyanggupi perintahe Prabu Aryabangah kanthi kandherekake Punggawa kraton loro cacahe. Ki Jalaijo ngaku ngulon parane. Tekan parengane Gunung Kapur Ki Jalaijo nangsepake pusaka. Dumadane saka tilas panceping pusaka metu banyu sing gembrojok. Suwe-suwe iline banyu tansaya banter lan ronge utawa terowongane. Tambah amba nganti dadi guwa sing metu kaline. Besok yen ana rajane jaman, papan iki diarani Guwa Ngerong. Ngendikane Ki Jalaijo marang Punggawa loro. Ki Jalaijo pesen yen Punggawa loro iku ora oleh ninggalake guwa lan diutus njaga lestarine guwa lan sumber banyu. Punggawa loro nyanggupi perintahe Ki Jalaijo kanthi njlema. Guwa Ngerong Tuban nanti saiki dikebaki mewu-ewu lawa lan iwak bandhet. Masyarakat ora ana sing wani ngrusak Guwa Ngerong jalaran anane gugun Tuhan. Yen lawa lan iwak iku panjilmane sing nunggu guwa. Sapa wonge sing ngrusak guwa? Sumber banyu, wit-witan, iwak lan lawa ing kiwa tengene Guwa Ngerong. Wong mau bakal namanya cilaka. Sakmenten cerita Guwa Ngerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.